Sugeng dalu Mbak Limbu yang Wah, nyanyi. spote Cak Yudo nggih Sulawatan. Sulawatan. Asli lagunya ijo-ijo to Mbak ini. Nggih leres. Ijo-ijo siji apa loro? Loro. Pilih siji sing gemati. Yen loro ora kanggo duwe loro bakale Terus diganti saire sholatullah. Iki iso dienggo TikTok lho, Mbak. TikTok lu gentenan. TikTok anu ngaten nika TikTok. Mboten cowok cewek. Oh anu Mbak Eni. pel-pelan. Sabar, sabar. Ngono kae lho. Oh dol tinuku. Aku sing adol, aku sing utang. Tuku. Mau kok utang tuku nek ndi ora ndi ya utang. Ono gendeng Mbak Eni tinggo gawe apa? Ana gendeng tinggo gawe apa? Omah gedhe Mbak, omahe sapa? Omah gede, omahe Pak Rustamaji. Omahe daleme gedine semua. Saestu wah hebat tenan. Kayak omahe cukruk-cukrukan. Apa kuwi? Cupluk-cuplukan. Gendong-gendongan. Kuwi jenenge tingkat. Oh, tingkat nggih. Enak omah gendong-gendongan. Ah mondel. Nggonku cilik kok. Gede nggonmu ya. Sedengan lah. Gedine wayahan nek ngene iki ya cilik. Manuk kok gede wae. Manuk berkuku sing ning omah. Manuk brenggolo. Isuwan teng daleme Pak Rustamaji. Teng daleme Mas Rustamaji pengusaha muda. Nggih, mbako. Jenengan pun pirsa mbakune Pak Rustamaji? Dereng. Wah, mbakune Pak Rustamaji Pripun? bener-bener. Kok ngoten lho? Tegese mbakune niku mbako kualitas super, mbako andalan sing teng mriko-mriko dipundhut perusahaan-perusahaan besar lagi ngoten Pak Sigit nggih. Leras. Ngono kok iso. Ketemu karo Mbak Eni iki lho Mas, awakmu terus piye modelmu kok nek karo Mbak Eni kok rada piye ngono lho. Pancen ya mboke cah-cah ki. Ndek wingi lho sarungmu sek kerine ngono aku. Allah. Sarungmu. Sarungku pantesan sarung kene nggonmu ke pancen sengaja tak tinggal. Lho kok mbok sengaja ngapa? Karepe ben baleni meneh. Balik rono mbok jupuk ngono. Karo jupuk karo baleni. Nek ketemu karo Mbak Eni ini terus perasaanmu piye ngono lho Mas Piye Kondol? rasane piye Mas? Dan yu dan bareng nyawang sliramu iki ketok. Lah piye lho? Jan wanita bergizi 4 sehat 5 sempurna. Kok iso lho? Kok iso bergizi 4 sehat 5 sempurna nggo ndi? Apa-apa ya enek lho. Kok iso? Buah apa pengen mangan buah lho bibir buahe kaya apa kaya bibir. Terus Upama arep ngombe susu. apa? Mesti ditumbas. Modelmu kok. Ayo coba kowe nek iso jajal dirayu Mbak Eni, jajal. Dirayu karo nembangi request-e podang kuning karo sesi deman. Sing ndi? Kene ndi? Kok ditayukke cara kene. Cara Senenganmu kene. ndi lho? Engko bar sak lagu ganti tuan rumah munggah. Siap, nggih. Sesi deman. Suwe ra ketemu mbok ya aku digandring. Gandrung. Gandrung ya pedhot sikile kok. Iso nembang apa ora? Lho, Ngenyek. Wajahe kok ora meyakinkan ngono to, Dol. Laras Lendro Songo. Slendro songo iso no. Apa isi deman? Piye to pisanane ke? Alah. Wiwitane. Sesi deman apa podang kuning? Sesudeman no. Oh, sesi deman. Wis hafal saiki. Hafal. Lho pintere. alah. Ih. Gak mesti. Gemeske lho, suwe ra ketemu lho wis iso bawa sesi deman. Gemeske tenan lho. Ya Allah. Ora enak. Ora ngene to? Ora. Ngenekno pisan tas to. Ayo. Kaya terus tuman. Digandrung kaya ketoprak, kene nggone ketoprak. Kene iki nggone ketoprak. Ngene ketoprak. Kaya ketoprak. Rangga budaya. Oh, tuduk. Kentongane. Tuk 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 tuk.
barang kene. Nah, piye pemantu prak apik ae. Duduk. Duduk. Urung mulai aja lagi. Duduk duk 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 duk. Ngomong. Duk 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 duk. Duk duk duk. Dereng sekedap melih wali. Bar iki omongan. Bar iki ketok iki lho, arep ngomong ketok. Omong. Awake omong ndol, ndol. Duduk. Duduk. Cetuk berarti. Duduk duk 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 duk. Duk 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 duk. Duk duk duk. Muni otuk pisan kas le tak tonyo cangkemmu kowe. Otuk prak sewengi tatuk tatuk kae iki lho. Dewas aku lho. Omonge iki lho kapan. Ini barang kok Ngetuk ki mau enak lho. Iso ngetuk enak. Ayo, Andrung. Wiwitan Ajar wae. Jare mondol sirahe ki tutuk luku. Ngarani kok pas. Sing Pak, muni. sampean lagi ketemu pisan kok. Sing muni sing timeng. Iki dudu tutuk luku. Lah tutuk apa, Mas? Tutuk gula. Kok ya Ayo, persis. sing apik. Kok kaya tutuk luku nek kok kene kaya tumor. Oh, ndas apa-apa kok enek lho modele. Kowe to kebun binatang manggone ning kene iki. Lho, wong luku kok kebun binatang hubungane Nek mluku apa? keranggo sapi. Oh iya iya iya. Iya nganggo kebo barang. Tapi lho Mas Bondol iki lho, Mbak Gundul ngene iki lho dadi ketok ta unyeng-unyenge. Mosok to Mbak ini. Iya, ndak Untung-untungnya piro Mbak ini? Ini pira to, Mbak? Loro. Loro Mas. Lah wong sampean ya salah inget ngene kok loro. Iya. Nah 5 ngoten lho. Lah iki. Lima, Pak. Oh, wong loro ki ya kena penyakit katarak kabeh. Kok iso katarak? Kene kok muni loro, kene kok muni 5. Lah sing bener pira? Sing bener 20. Kok ya nesu. Kaya nesu. Apa enak munyong-munyong kok loro 5. Kok nesu. Ayo ndang. Wiwitane Enak. Suarane enak. Andere. marah ya. Ora. Aku mbok meneng ora pas. Peh sampean dalang arek marahi. Ora Mas Mondol mboten Mas. Pun saged sakniki Aku Pak wis hafal. Ikit, pun hafal. Handerek sang beke. Duh wong ayu. Pekok jare. Nah iki lho bener. Anu Priya kakus. Kok kakus? bagus. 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 Priya bagus kang olah budaya. Suarane kok jebul ya apik banget lho. Ya apik, suaraku pancen apik. Waduh. Raine sing elek iki. Ya nek rai pengen apik ya dicet to, Mas. Rai kok dicet lho. Rai po pager. Sowan. Rak marahi neh. Oh iya lali saya. Ampun jenengan niku mendel mawon Pak Ikit. Iya iya. Sowan menyang kutha gedhe. Alah manise. Dinten tak dene tatati, tak dene tatati, tak dene tatati, tak gintung-gintung. Kok Parah nek rono. Mangga rene. Bendolan. Bendora kok bendolan. Bukti Mbak Eni wis nembang Mbak Eni sing Mbak Eni sing Bendora ya bendolan. Mbak dicikel tangane Mondol. Ya sing mesra. Kaya ketoprak Wahyu Budaya Kediri mbiyen. Ah. Bendera terus Duh, pantes. kadungyan. Tidak pundi Mbak Eni. Niki badhe mbuwak batang Mas. Batang untukmu pecah. Kok nesu. Nesu
lho. Kok nesu. Ngene dirono batang. Napa? Ya gek calon batang. Mbok ngeten kaya kula sampean tekoki. Ngeten kan sae mlaku bareng. Badhe tindak pundi Mas Yuda? Iki lho Pak Sigit nempal kletong niki lho. Letong sakmene sapine sak pira. Terus Mbak. Kok sapine? Sendang kuning kang saking ukir. Cak Yuda tak goleke pasangan Mbak Ima. Mbak Imbro Atul. Mbak Ima. Alah, nggih sakit. Kowe iki nyinden melu aku Nyinden, diperintah kok bantahi Mas Uli. Malah arep dadi bendahara. Kok malah arep merintah kancane. Kene. Kok iso? Ora usah toleh-toleh, sampean wis karo aku lho, Mas. Jak omong-omongan ngono kuwi kok. Sampean iki pasangane wis karo aku. Ora apa-apa. Rak yo bahagia to. Bahagia awake dhewe iki. Pokoke wis ora nek wong sing iso misahne awake dhewe. Iya, Mas. Mustikaning jagat kaya-kaya kejugurkan Gunung Sari keloberan segara madu ketemu karo Wanut Jayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang boyo mawa tejo ngembus utama milet tatan mau kali trata pasukan ngejo wantah Kedawan Cak Yuda. ngejo wantah kowe apa iso kowe Mbok sik, Janji. apa ukurane sing apik-apik ngono kuwi lho. Tresnaku marang siramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utaing ludira sedumuk bawuk senyari dhewe. iki lho kok iso Sak dumuk bathuk. Oke yo nek bathuke kok. Apa iya? enak kan Gendi Ima gandrung Ima. Cak Yuda, Cak Yuda. ayo wong ayu Nonano bendara. wes bener tekan kowe Niku wau sampun lho Kang Mas. suara kurang pramono lho Swara kurang permana. Ojo nganti kalah karo tangga sebelah. Mboten Kang Mas. Lah iya sing wedok kaya ngono, sing lanang kencing manis. Sampeyan kok kencing manis to, Mas? Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa? Kencing manis ki malah apik. Kok apik? Roh wong manis kudu kencing ae. Iya. Ya ra ketang mung diseneng-senenge. Lah ketang yo mung Ngono. liwat Iya wis gak apa-apa, kencing manis gak apa-apa. ora apa-apa. Kok gak ayo, iso sayang. ngaleh ning wasesa Modele kaya wong lanang nek bar pipis terus kirik-kirik. Karek kari dhewe kiri-kiri. Aja kalah karo ora Kang Mas. cah kae. Hangungrum marang bendera. Jenggotmu kok ora loro. Warna loro piye, Mbak? Ireng karo putih. Pancen iki wis suwek, tapi Tuwek. jenggot putih ra apa-apa. Sing penting Sing penting atine ya putih. oh iya. Ati yo putih, ati apa iku lho. Putih iki Ati tegese kecemplung cat putih. Ya ora ngono to. Putih iki berarti tresno Angger. suci lahir batin karo aku. Lah, ngono lho. Ngono to. Iya. Iya. Iya ya ngono. Ya Sulistya pijer nginjangake alis. Piye nek ngincangake alis iki piye? Dikira ora roh ngincang. Piye, Mas? piye? Ngincang alis iki piye? Nah. Lah alis iki diunggah-unggahne. Tondo kaya wong semayan. Modele kaya pamane Mbak Eni bangunane terus muni piye? Ayo Iya. Mas, ayo. Kaya ndek iki lho. Gayane. Kaya ndek iki. Engko digarap Tayub Pati ya. Wonten nggih Tayo Pati? Wonten mriki iki Ya. Tayubane Pati perbatasan Goro Pati. Ya. Ya. Wah, sampun Oke. dipun aturaken sesideman bablas teh Kang Bang Kodang. Bubar niki nganu napa niku keluarga besar mriki keluarga besar artis. Oh ngaten? Mas Urus niku adik Mbak Caca. Oh, Penyanyi Mbak Caca.
sepuh penyanyi dangdut nika nggih. nggih sing gadhahi nyu mongle-mongle Oh iya nggih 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 nggih. Panyunan. napa Saking Pak ingkang nika ngasta jaket Nggih, kangen ing ati. kangen ning. oh nggih mengke nggih Nggih mengke katur nih Pak. Tenang mawon. Gati nggih menika kathah ingkang salam kagem Mas Rustamaji kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Kurwe Yogyakarta nggih salam nggih Mas Rustamaji terus niki kok Mas Ali Ronggo Mas Ali Ronggo. Mas Ali yo kene iki nyuwun tulung diaturke ingkang Hameng Ugati mboten saged sowan mergo masih teng Bandung niki pembaretan putrane ngono iki alhamdulillah tugasnya neng Pati ya lagi OTW ya nggih Mbah nuwun Mbah Mas Endo ki hadir rawuh wah sembah nuwun ora lali Mas Alek Bowo karo Pak Kami Tuwa Ngiri rawuh